Kari manis. Manis mungkin lo rene. Manisnya pas pipi. Tutorono Kris. Tutorono kowe apal. Ayo. Diangrek jalan mau ongkek walat kowe. Lah piye sampean kleru kowe? Ayo, Pak kudune manis. kari manis. Kurang manis nambahi gula. Lho iso. Kepalane Kula pinangka Sewu, Mas Hamid. monggo sopan-sopan kok wong iki. Sopan, kesopanan ki penting. Sopan iki penting. Anggenipun desa Nuwun sewu, Mbak. Temenggungan monggo Mas. Sopan santun. Ibu-ibu sedaya Amit, Nuwun monggo sewu. monggo. Agemane bangsa. Anggen kula nyuwun sewu. Lah kok kowe melu? Lah aku ki kan nawani wedang kopi to. Kopi ireng. Lah maratuwa ki malah njaluk kopi susu. Terus Tak warah enak kopi ireng Pak timbangane kopi susu. Lah kok iso? Maratuwa ngengkel. Ora iso, tetep enak kopi susu. Kopi susu kopine marai melek, susune iso gawe kesehatan. Ning dinggon niku enak kopi ireng. contone. Lah nek kopi ireng, kuwi kan irenge kan akeh. Iya. Lah nek susu, irenge kan sithik. Wes tak omongi kaya ngono kuwi gak percaya, Mas. Marat to mbok ngono. Marat wae. Anu. Ewang ngono, Cil, ewang ngono, Cil. Kapor nyata mumpung wektu wis prayoga ki mau ya ana pundutan saka panitia mengke nyuwun berkahipun Pak Guntur supaya minggahaken sasana pagelaran nggih. Tak bareng ki Percil tak unggahke sik mengke terus Mas Guntur ben minggah guyon karo kanca-kanca seniman. Oh ngono. Ana tak Percil sik es gawekno apa linggis? Lagu apa sing kari-kari iki? Linggis apa? Oh gigis. Oh gigis. Geligis. Ngono Agus lek marahi aku bibis. Aja nek kancamu kuwi aja mau raya kaya. Yo ana tak Percil CS kene wong bagus. Jeng rawuh Mas Guntur Wahono. Juga ingkang menawi Bapak Agus. Utusan saking kabupaten sesulit saking Pak Bupati saha Wakil Bupati. Tidak lupa para Bapak Dewan sing padha kepareng rawuh ya, Nduk. Iya. Pak Ableh, iya. Pak Binsal, terima kasih. Kari manis, kurang manis namjai gula. Wes ya wes, dong nika mikir sing guna. Sekali lagi ayo. Boleh joget. Sawas. Urung. Sik. Hitung ya. Kari. Telu ke kok ora. Ya telu iki melu kudune. Oke. Iki apa nek manis yang gede-gede kaya ngene kok. Pak, Mas yo gede-gede manis Pak. Ya giren to sekali tempo. Coba harus kompak ya Kakak. Meskipun gajah tok harus kompak ya. Kari. Gajah tok. Jajal dulu. Manis Koyo lek ngene koyo gerdu. Aja ngono to Pak. Coba. Sing telu ki sik. Sing telu. Kudu. Ora iso. Wendengi ra melok. Gak iso. Wingi Ayo, apik. ndek iki ra joget. Tolong di close up. Aku yang joget tok ndek. Lah Lah yo ndek ora gelem. Awakmu ora gelem, ayo. Kari manis. Ngene sik nyapa kok mutah lho. Ngene sik. Karine ngene. Gila, contoh. 1 2 3 4 5. Ayo coba. Kari manis. Kurang manis namjai gula. Kayak metale barang dulu. Wes yo wes, dong riko mikir sing guna. Gentenan, ayo. Awas. Ayo.
wis sini grup lho ya. Kaya sing nek TikTok iki lho barange ngono kuwi. Iya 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 iya. Ayo, ora oleh jotosan, padha sindene jotosan piye to? Iki kok sing apik Bu Sendur gitu ya. Apik dhewe. Ayo. Kari Telu. Ayo. Wong njaluk dhewe-dhewe cil Ora ra. telu. Njaluk dhewe-dhewe kasih kok piye? Kari manis. Bareng Kari manis kurang manis nambahi gula. Ora iso. Wes yo wes dong ditombe ker sing guna. Padalang niki sampun. Yoga. Yoga Madheprana, Yoga velocity. Lho iya, bapak-bapak ben padha preso. Madheprana. Ben gaya. Termasuk no Iku Madheprana. jalan sik gak apa-apa kuwi, Kang. Ayo Bon, dangak Bon. Madheprana. Madheprana. Di syuting ya, Mas. Iya no. Oke. Syutingan iki. Syutinge. Grup kudu sing kompak kaya ngene Iki iki. sing podokan iki piye, Kang? Iki sing ngrebab asam urat iki mosok melok. Tak kuwet. Dongakno sehat. Oh sehat-sehat amin. Gua tambah sehat, Mbah. Ya, yo. Kari manis kurang manis nambahi gula. Iso. Ade. Wes yo wes dong rikombe ker sing guna. Oh, Ayo, wis kabeh lho, Pak. Apa? Anggotane jenengan wis kabeh. aku ki wong ndablek, Cil. Lho, Aku ki sembarang wani. oke. Penghapus aku mek sitok. Napa? Lek kon joget kuwi penghapus aku. Otong kamu. Penghapus aku ya meng kuwi. Aku mboten mbok joget, iso Kang. nembang iso. Jajal iso apa ora? Ayo. Apa? Kaya Iki malah kaya yogamu lo pinter-pinter sindanmu pinter-pinter. Sampeyan pimpinan lho. Lho, aku kan sing ngomando. Ya ngomando tok iso nyontoni yo kleru. Lah ngomando ki lek nyontoni kesel ngono lho. Sebagai contoh warga masyarakat Aku sing nyanyi, ayo. Nyanyi sapa? Kencing manis. Aja ngene Cil, aja nggawa penyakitmu ning dhuwur. Kenapa? Gak. Kuwi apik lho, Mas. Aja mok gawa. Dadi ini apik lho, kencing manis ombyeni gula. Ayo Pak. Ndang Aku Kang. Yo. Kari manis. Balik. Balik. Kari manis. Ngene sik to. Yo. Tambahi. Aku ngisin karo Mas Guntur aku. Jenengan metal lho, Pak. Wah, biasane ngisin-ngisini ya. Lah yo nyapun dadi. Timbangane. Video klipe dekne ta. Kuwi golek sandang badok ya. Ayo. Kari manis. Manismu ki lho rene. Manise pas pipi. Tutarana Kris. Tutarana kowe apal. Wis. Ayo. Deangrek galang mau ongkek walat kowe. Lah piye sampean kleru kowe? Ayo. Pak kudune manis. Kari manis. Kurang manis nambahi gula. Kepalane Wes yo wes Dung dipikir apa kerasa. Hah, gayam tenan Pak Rudi. Pancen tembang arum manis iki. Arum manis pripun? Rumah saku. Luar Gerikis biasa. kari manis. Oh, Lah. gerikis kari manis. Lah sing pahit sapa? Mboten wonten sing pahit. Manis ki dalam kata legi ki padha karo Bahagia. bahaya lek kokean ngono lho. Senengane kok serikalan sampean Lho, niku. ya iki aku ngomong kok ya. Kowe grupe sapa? Lek kokean bahaya. Sing apik Bahagia. Bahagia. Dalu punika nggih manis-manis Lho, sedayanipun. iya, no. Ibu-ibu yang di depan luar biasa. Bapak-bapak yang di samping juga bahagia. Luar biasa. Tamu agung sing lenggah Tamu wonten agung. mriku penggede Pak Guntur Pak Guntur Rawuh. Kowe iki nuwun. kowe iki anggere wong kondang ngomong plek iki piye to kowe iki? Ya wis nanggap yo ngono. Kowe kenal ya karo Mas Guntur? Ya Pak Guntur paling ngene to karo aku. Maksudnya kecantol. Kecantol. Aku Lah kok ngene iki? Ning ndi nggon Pak Guntur ning ndi mesti tak tutne lho. Alah, Genahno percaya. ngene nyampo. Genahno aku ora mudeng aku. Kanca kentel, paribasan kaya umbel, paham ora sampean? Senenganmu ku paribasanmu lho gak Kanca kental kok ngene. Lah ya ora kanca kentel piung, bolak-balik apa maneh? Iki jenenge gantol-gantolan. Ora ngono. kanca akrab lho, Bos. Oh, iya. Sering ngobrol, Sahabat, aspirasi masyarakat. Kawan.
Karib. Moh, aku nggih kawan. Satu. Aku padha karo awakmu. Pak Lurah, Pak Pramono Pak SE. Pramono SE. SE ki apa? Sarjana Ekonomi. SE kuwi titel, ngono lho. Maksudnya singkatan ini lho, Pak. Lah nyang apa ora yo wis sikatan kok yo dadak Lebone kotak singkatan. lho angel-angel jak omongan. SE kuwi titel. Titel lah ya sarjana. Kepanjangane sarjana ekonomi. SE kepanjangane Sarjana ekonomi. SE. Lah. Kapok. Kowe ngejak selengekan kowe. Yo, Lah sampean yo salahe sapa jak omong-omongan angel? Pak Pramono, wonten malih Pak Kasun, Pak Tarmuji, terus Pak Ari, terus Pak Yuli, terus Pak Pandi, apal. Kowe kok apal kabeh to? Enek tulisane iki lho masa ora roh iki lho. ngono kuwi ngomongan nek awakmu wis semanak ning kene wis. Kowe iki ben ketok ben ketok profesional. Ketua panitia Pak Panda, Pak Pandi. Pak Pandu. Pak Pandi luar Pandi, biasa. Pak Pandi. Pak Pandi tak acungkan jempol. Sesuk-sesuk lak wayangan ketua panitiane Pak Pandi ae. Lah kok iso kaya ngono? Lah aku lungguh lah kok kursine ceklek sitok to jangkrik. Apa geblak. Lah kuwi yo ora ngerti nek ceklek. Karena Pak Pandi iku perhatian sama kamu untuk olahraga jantung ngono lho Mas. Iya. Perlune kowe ben kejengkang-jengkang ben sehat. Sehat jantung. Melebet lokasi. Lihat situasi ingkang kados mekaten menika kula marem sanget. Mareme nggon wayangan lho. Nggih to. Nggon napa medak transit sekeca. Mlebet jebleng daharan napa sing mboten wonten. Lho sembarang ngene. Lele lho nek sing seger le sampai kutuk. Iki urip to. Tapi lele urip kuwi. Lho, sapa ngerti kok sampai entek-entekan lele kok dimasakne sing anyar. Oh ngono. Pak Pandi bro dilawan. Iya Pak Pandi sigrak. Dadi aku mlebu bleng. Tak rikat cukat mlebu langsung dijak foto ora istimewa kowe. Maksudnya laden-laden ki lho. Bar foto dahar kopi es teh nyuwun napa Mas Percil? Nyuwun es langsung teh kowe ditawani napa es doger apa tau enek? Apa enek es doger? Es teler diomongi aku mau. Apa enek es teler? Pak Pandi lah es teler teng pundi? Jenengan tuwas piyambak teng mriko. Lah istimewa. Lah kowe iki jalukmu rena-rena sing ora enek mau jaluk. Lah mangula niku acarane niki jenenge bersih desa. Bersih desa. Apa to artine bersih desa? Tegese bersih desa menika mudeng ora? awakmu. Lah ya tuwek ngono pekok. Kene iki lho sing enom tapi nang kene sing tuwek loro lho. Sinten? Sing molokne sapa ki mau? Enek Percil enek aku lho. Ya sing rumangsa satu. Lah ayo enek Percil enek aku kok kowe tuwek pekek kowe. Lah mbah sing rumangsa sapa ngono ya? Pekak kuwi apa? Mangsamu larane wong tuwek rane awakmu dos wedhus. Lho tapi tah enem iku kedepannya pikirannya itu masih fresh. Lah fresh lek ora dituweki kowe ya. Ora mudeng kowe blasur-blasur anek sing tuwek-tuwek ngene iki Lho mangsamu. apa enak sing enom lho Mas? Enak sing tuwek. Lah saiki nak ndelok sinden-sinden iki sing mbok sawang sing nom-nom. Ora mungkin nyawang sing tuwek-tuwek keriput ngono ora mungkin. Ya lah sinden lah kowe bathok nanas sing nom ora memreng cangkemmu. Goblok rumangsaku. Wong nak pakanan to Mas? Iya. Pakanan enggak awakmu golek sing tuwek. Iya. Lah saiki nak jangan apa awakmu arep jangan sing tuwek? Jangan bung kae. Ora apa-apa to, Le. Kum-kuman pring ora masalah. Mas aku malah ngomong niki lho, ketoke niki blegere tuwek, tapi niku terbatas. Nalari bocah. Ah nggih. Wo kowe nalarmu bocah to, Cil? Bocah tapi jogetku kan apik, ora sing ngene. Potong kamu. Kah aku yo meng sitok kuwi pedhing aku. Memang niki nalare bocah. Ayo, bocah gendeng. Ya ora apa-apa aku gendeng. Aku gendeng kancane berarti sampean Purnomo berarti. Lho. Purnomo ki Pak Polisi lho. Lho iya kancaku. Aku kan dudu polisi. Lah iya sampean pasiene. Berarti padha gendenge. Kowe berarti kowe medhotne aku. Lho, aku pedhot kowe gendeng. Ayo, nantang perkara kowe. Iki nang Temenggungan lho. Ora gendeng. Bapak-bapak para rawuh kabeh nyekseni lho. Lah kok kowe medhot-medhotne aku. Lah sampean mongket mau. Lah kok ngepur-ngepurne aku. Ayo, kowe lho. Apa dasarmu? Jajal kowe cerita. Omongo, nalarmu piye? Sing genah lek omong. Aja nganti patelen ning tengah jalan. Ngomongku lho kapan? Kok rumah saku sama ngomong. Kamu harus memberi klarifikasi, memberi. Kowe gendeng, artinya apa gendeng ki? Lho lah iya to. Lah iya. Ae dhewe koyo ngene iki nyambut gawe koyo ngene ora kok wong stres. Lah nyang apa Pak Pur mok gorene? Lah Pak Pur iki kancaku lho, sampean ora yo ngono to. Lho, aku kan dudu Pak Pur. Ciri-cirine wong gendeng ya apa le? Ciri-cirine wong gendeng kuwi ngomong dhewe, ngguyu dhewe, omong-omong dhewe disauri dhewe. Sampean dalang mulai jam pira? Aku ke jam 09.00. Ngomong karo sapa? Dhewe no aku. Ya wis. Aku dhewe. Ndak langi dhewe rezekine tak pek dhewe.
Berarti Lah dalange nganti ora dhewe lak didum karo dalang liya. Berarti awakmu bener gedeng tenan kene. Ade meneng ae. Iya. Sing waras ngalah. Aku tak ngalah ae. Maksudnya ngene Niki acarane bersih desa ora usah ngomongne kuwi. Sing Heeh. penting bersih desa, isine bersih desa niku napa? Isine apa? Tem, Yo dudono ngresiki tem. desane supaya adoh saka Sukerta kari kabagyan lan kamulyan sing tumeka ana ing masyarakat kene lan kiwa tengene. Semono uga sak lemah sak papan panggonane. Oh. Nah, Oh iya iya. intine wong ben bersih desa, bersih jiwaragane, bersih pikirane kuwi piye? Niku kudune nganggo kunci. Kuncine apa cah? Kuncine apa? Mendina ngombe kopi ireng pahit. Kopi ireng Pahit. pahit. Artine Niku apa kuncine. kuwi? Kopi, komunikasi dan pikiran. Kaya jenengan ku sebagai ketua niki anggotane. Komunikasi dan pikiran. Komunikasi karo anggotane ben padang. Pikirane pikiran sing apik-apik dilebokne dienggo rapat, dienggo ngandani anak-anak. Dimen ada kemajuan. Biar ada kemajuan. Kopi, ireng, iri drengki dalam bermasyarakat itu boten pareng. Oh, ireng ki iri drengki mboten pareng. Boten pareng. Pahit, segala sesuatu itu pakai hitungan. KPKP kuwi nganggo hitungan untuk menjalani masa depan yang lebih cerah. Kopi ireng pahit nak pengen legi, legowo lan ikhlas. Oh, Kabeh pituture saka Nah. tembung-tembung sing iki ning Google enek ngene iki. Nah yo, kok ning Google enek kowe iku kudune gumun Masa karo ning Google kancamu. enek? kok Lah ya. nyapa gumun? Lah kowe apa iso? kita Lah kok iki lho kitabku delok dhewe. kopi ireng pahit legi. nak kepengen legi Enek wene ono artine. gula. Gula. Gulangan lakumu, gulangan atimu, latih setiap harinya. Sebab wong yen kulino bakale terbiasa. Nah, nek wis diwehi gula diadani ning ajang. Ning ajang. Arahno jangkoamu. Ngono lho, Cil. Ajange mesti kuwi cangkir cancangen pikirmu ben Lah. ora blarak-blarak ngiwonangen tetep lurus manbah miring Gusti Kang Kuwasa. Nek pengen adem ngombene ora kepanasan kudune nganggo lepek. Lereno sawetara yen wis capek. Lah, Ora kuwi lho. nyambut gawe Kowe terus kudune nanging yo ngerti. eling mring Gusti. Pitutur ngono ki Mudeng ora tuwek pekok. Akeh men lho tuturane iki. Oh isih akeh jane. Pekok kuwi saka tembung kowe iki wis apek. Kok kaya blekok. Wis apek mukok-mukok. Lah iki lho. Aja ngono, Bos. Lah iki enek canem kene eneke aku. Apamu kok iso tutur-tutur model Lah ngono masamu kuwi? lare nuturi. Kowe ngerti jarwada sok tutur-tutur ngene iki. Ya paham lho aku nuturi marang tuwa lho sampai saiki minggat. Mergo tersinggung. Ora gathuk karo aku. Ora gathok. Aja Kopi ireng tutono. pahit ngono kuwi mah. Kopi ireng pahit kowe duwe apa? Awakmu duwe apa? Aku ora usah duwe apa-apa, Bro. Sing penting iki awake dhewe duwe sehat. Penting le. Kok Kowe sehat? masih sugihmu kaya apa, mblegedhu kaya apa. Kowe dikai kencing manis bongko ora iso mbadok kowe. Wong saiki sing penting sehat. Ibu-ibu sing ning ngarep kae masih cantike modele kaya apa. Mukenae apa ki jenenge regane larang. Gelange ngrempyong-ngrempyong ora sehat. Stroke tenger-tenger ora iso mlaku. Wong iki sing penting sehat. Oh iya, selentem kok kowe. Sehat itu mahal harganya. Rungokno gobokmu. Iki lho tem kowe ora kaya percil apik lho. Lah yo ki Penting ki sehat. Nuturi iki sehat. Contone kaya Sehat dalang ini. nomor siji. Dalang ini sehate ra ukur. Wih, delok. Rambute dawa. Dawa. Sampune mesti sunslak. Sunslik, sanslik kok iso. Apa Iki ora tau tak sampo ya, Cil. Nganggo klerak. iki? Ngono Iki sansil. direken mau sehat-sehate wong lek kaya ngene iki. Ndedek ning kene lungguh mulai sore sampai bengi. Paribasan ngempet nguyuh pipis. Lah, ku lho. Iya ora? Ya kuncine sehat to. Sehat toh? Sehat. Sampai ini sementing sehat. Aku ndonga apa toh, Bos? Sementing masyarakat sehat. Kak kabeh sehat, rezekine lancar. Lancar. Lah rezekine lancar akhirnya nanggap wayang ora ketang 2 tahun sepisan. Lah, iki lho kaya selenteme Yo ora sehat tok. Ayo. Yo sehat yo waras. Nek sehat tok ora waras. Pak Purnomo. Loh, iya Kang. Kowe ngepurnomokne aku neh rumah saku. Iki lho wek sapa? Lho kene Pak Dalang iku awakmu kok sewani-wani. Lah iki masamu mbiyen dadi dalang, mbiyene dadi apa nggoni anduk kali rutul. Tukang becak. Berarti ki Lah sing becak ya kowe ngono lho. Lah lucu to tukang becake aku lah kok sing becak malah kowe. Lah lucu to. Lucu. Aku nyewakne becak sing becak Aku. lah sing numpak. Sing numpak. Pak Guntur. Sing numpak Pak Purnomo. Nyapa ngelok-ngelokne Pak. Kene Cil, kene Cil. Dalem. Iki pundutanipun panitia. Napa, Pak? Tak selani sawetara ya. Nggih, nggih. Pundutane panitia Napa? ndi? Mundut napa, Pak? Ndi ya? Pak. anu. Mundut napa? Kowe engko tak culek lho. Pak panitia Pak Guntur tasik lelenggahan ta? Iki lho Cil, iki lho Cil. Aku bengi pengen delok dalang karo Mohon diundang naik ke panggung Bapak Guntur Wahono
DPRD Provinsi Jatim. Oh nggih. Lah njajal awake dhewe singgek-singgek sapa ngerti Nggih, nggih. Sapa ngerti ketes. Sementing donga kula niku. Ya dulure dhewe kok Lah, niku. nggih, nggih. Tapi aturane ini Cah Bagus. Monggo Pak Guntur. Wong ki awake dhewe kulino ngopi. Nur sewu Pak, niku panitia sing mendhet Pak. Kula Nggih, pundutanipun panitia Mas Guntur nggih tambah kangen. Monggo Mas. Monggo. Ya, Cok. Dumateng Pak Guntur katuran minggah wonten sasana pagelaran wonten panggung Repel Kamardikan Mas Guntur. Monggo ngriki. Gojek karo goreng karo percaya CS. Ono Mas Guntur ono. Penake timun sigarane terus kanggo negarane. dumateng Bapak kula Bapak Guntur katuran minggah wonten panggung mriki sampun ditosi dumateng sedaya para rawuh Amit. Cil. sampun kawis tinggal saking Jawi menika Bapak kula Monggo. Nuwun sewu sinuwun. Mboten ateges menika basamu kuwi lho Eh? basamu kok langsung ketoprakan ta Lah iki jiwa seni kok. nggih Lah iki dadi zaman Dadi bulan. jenis zaman ulan Joko Kandung barang ya Pak mbiyen. Joko Kandung. Mas. Geger Geger Blitar. aku dadi pengawale aku Pun, Sampun? nggih pun, matur nuwun. Pak dereng oh niki rampunge ngantos mangke jam Sampun apa? Nggih. Pak Lurah, Pak Lurah. Menggungan mewah sagung para perangkat, lembaga desa, Pak RT, Pak RW, luar biasa dalu niki ngenekno wayang dalange Mas Rudi Gareng, lawake Cak Percil, luar biasa. Tepuk tangan dulu untuk kita semua. Nggih. Niki wau Pak Camat ngendikan Pripun, Pak? nembe di WA Pak Bupati. Oh nggih nggih. Iki Apa? krono Pak Bupati kersane rawuh terus enten kegiatan mboten saged rawuh pesen. Iki engko tolong Pak Guntur nyanyekno laguku. Napa lho Pak? Panggah Blitar. oke niku nggih senengane kula kecilik Nggih. Los, Nggih. Pak. Sil, Pak Wabu mung kontak kowe pernah? Anu ya. Mas Beki. Anu WhatsApp. WhatsApp piye? Unine piye? Unine tuli. nang ngono bagianku ndi WhatsAppmu. Urung WhatsApp. Terus WA-ne enten terus e. Pripun? Anu, dijogeti Cak Percil ngono oh iki. nggih masuk niku Apik iki. Endi WhatsApp-e? remenane Joget kok tambah. Oh siap Bapak untuk Blitar apa yang Nggih. tidak? oke Ya, nggih. Lagune napa niku wau? Blitar. Blitar nggih Pak Lurah. Kutha cilik sing Blitar, kutha cilik. Nun sewu, Pak Camat. Blitar. Mas, niku anggota Dewan Kabupaten Tasik Ngempal. Loh, sinten man, Pak? Pak Edi Sutekno. Oh, Pak Edi nggih. Pak Edi Nggih. Perjuangan Pak Ansori. Pak Ansori nggih. Gus Lutfi. Oh, Gus Matur nuwun. Lutfi. Nah, terus malih Pak Lukman. matur Nggih. nuwun Pak Lukman Nggih, Pak Huda. matur nuwun Pak Pak Uda Uda Pak komplit. Andi Widodo ngempal sedaya. Alhamdulillah berkahi warga masyarakat Temenggung. Temenggungan. 6 sak juta 6 juta. Ya 6 juta wesan. Ya sekarang Juta, 6 nyemplung apa juta. ora kuwi dewan-dewan. Jemblong ora. Aku Nggih. dhewe. Wis pokoke penjan minggah ngono pun warna. Ngoten nggih. Arep. Nggih. Aja ngukoni percil kaya. Ngukoni kok sinden-sinden ki. Aku ora kenal. Ora kenal. Pak Guntur Ora ki, kenal. Pak Guntur ki anti sinden. Kapokmu kapan kowe? Kapan? sing diopeni kuwi dagelan-dagelan ngene Heeh. Umpama digekne gending judule Jumprit. Nah, Nah, jumprit. Jumprit ki wis kapok encit. Oh iya, Pak. Jumprit iki kapon cit ya? Nah, Pak. Ayo Mas. Yo, Blitar. Pyong-pyong. Tak jogetane, Pak. Ayo sama Kalian sama. Jumeneng kabeh. Ayo, Kali kabeh, sini. ayo, kabeh, Kabeh mohon nggih, kabeh. Nggih. Yo. Blitar kutha cilik kang kawentar. Ayo cepet. Anding Yo, kene. Kuwi ngono. Sampur dawa Kurang dateng teh. sinden sedaya. ngawur langsung nih Ayo kene, sing rumangsa sehat jumeneng. Mbak jumeneng. Sendu langsung ngadeg deh. Aku yo Pak, sehat lho, Mas. Sing rumangsa sehat ngadeg. langsung ngadeg
Padahal langsung ngadeg kabeh nek ra dingono. tumenggungan iku saya tahun saya maju. Kok saged, Pak? Nggih, pembangunane. Rikala jenengan ngasta pagelaran niki kan dereng kaya ngeten iki. Dereng Dereng wonten, wonten, dereng nggih. wonten. Niki berkat kepemimpinannya Pak Lurah Sinengkuyung, para Nggih. perangkat, lembah desa kali tokoh masyarakat. Tepuk tangan dulu. Luar Tepuk biasa. tangan buat Pak Lurah yang Lurah sangat dan luar perangkatnya. biasa Nggih, pokoknya. Niku Nggih. Pak Lurah pesen, Mas, kene esuk digetno gantangan manuk. Manuke sinten Pak sing digantangan? Manuke percil. Weh, Apik lho Mas. Wah digantang ning dhuwur. manuke Pak Ketua Panitia Pak Pandi. Nggih. Kowe iki ra ngerti percil iki ya, manuk sing digantung kan munine meri lek ra kututku geruk. Gur ketekuk percil digantung. Iyong. Ngomong opo? Lah loworo lho kuwi. Loro lho, linu lho. Monggo Pak Guntur, Blitar. Pak. Nggih, monggo. Yung. Oh, Dek Wujud Resi. kebersamaan wonten Temenggungan, Dek Cil. Resi Mayangkara. Luar biasa. Ayo, joget tidak? Ayo. Joget ana iku apik. Kagem Bapak Lurah Pramono, juga para Bapak Kasun, Pak BPD, LBMD, semuanya saja. Warga masyarakat Temenggungan berkah selalu. Oh! Blitar kutha cilik kang gawentar. Dipeni gunung kelut sing ngayomi. Blitar jaman Jepang nate gempar. Peta brontak sing dipimpin Supriyadi. Blitar nyimpen awune sang naga. Mojopahit aning candi penataran. Blitar nyimpen layone Bung Karno. Proklamator lan presiden kang sepisan. Ono crita Caripati Gajah Mada ingkang bisa nyawijeke Nuswantara. Lan uga Bung Karno kang kondang kaloka. Aneng kathah Blitar lair cilik mula. Ora mokal Blitar dadi gampang lambe. Ora mokal akeh sing padha nyatakne. Yen kok geni ngurupake semangate. Yen kok banyu nuwuhake patriote. Yo toyo. Terima kasih Pak Guntur Wahono. Blitar, udah cilik sing kawentar. Blitar kutha cilik kang kawentar. Dipeni gunung kelut sing ngayomi. Blitar jaman Jepang nate gempar. Peta brontak sing dipimpin Supriyadi. Blitar nyimpen awune sang nata. Mojopahit aneng candi penataran. Blitar nyimpen layone Bung Karno. Proklamator lan presiden kang sepisan. Ono crita Caripati Gajah Mada ingkang bisa nyawijeke
Nuswantara an uga bung karno kang kondang kaloka aneng tlatah blitar lair cilik mula ora mokal blitar dadi gampang lambe ora mokal akeh sing padha nyatakne yen to geni ngurupake semangate yen to banyu nuwuhake patriote oh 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 luar biasa. Tepuk tangan buat Pak Guntur. Bolo-bolo yoga. Kabeh kok nyawang aku iki apa to, Mas? Anu Mas, penjen iki karo Caca iki asine dianggap ATM. Wolu. Alhamdulillah. Nggih. Liwat dalange, Nduk. Guys, pokok sehat selalu nggih Mas Guntur. Matur nuwun. Amanah selalu buat warga masyarakat dimanapun Anda dimanapun berada di Provinsi Jawa Timur. Amin. Berkah buat warga masyarakat. Pundi mriko Temenggungan. Mriko Kanjeng Tumenggung Guntur badhe lengser ke Prabu. Rereh saking pagelaran. Monggo nderekaken Bapak. Wong ayu. Baliku mrono aja mok sangone tangis. Nanging sangono esemu wong ayu. Tasik Pak wonten. Guntur kok ngudang percil ayu iki. Siap. Terima kasih Mas Guntur. Berkah selalu, sehat selalu, sukses selalu. Cel, kowe kok kami tenggengen yang ngopo? Kowe nangis. Kula nangis jroning batos. Kowe trenyuh kowe dijawel karo Pak Guntur. Kula kalih Pak Guntur dijawel. Apamu? Bahwasanya anggota dewan minggah wis nyangoni. Sing nem kok dereng sing teng mriko lintune. Kowe Ora ngono kok mbok itung kabeh sayane Pak Jarene Guntur. Pak E sik enek 6. Wong e aja perhitungan ngono Mboten. Kula niku mboten nate perhitungan, sing penting nanggap Ya wayang. awake dhewe kan ya cara nune lak berkesenian. Nggih. Berkesenian yang baik dan genah lah paribasan. Aku diparingi Pak Guntur. Mboten niku? Mboten. Sindene berarti tak kira lek kowe diparingi. Tapi ya tetep matur sabotase jenengan mesti. Lho, sampean Pak Guntur ora mungkin ora ngekeki ora mungkin. Lah, kuwi kanca. mesti sampean simpen Dulur dhewe lanang. Sampean mesti. Aja ngesroh kowe bengi iki. Ayo, Iki nang Temenggungan lho. jujur Sing ngesroh sapa? Lah sampean Ngene to. Pak Gunturmu ngene terus diparakne sinden. Oh, Dadi ngene terus joget munyer ngene ning sinden. Nggih. Sinden tanggap langsung tangane kaya leser. Oh, ngene. Wah, sinden ki lek duwe kok kaya leser. Apa-apa ceblok. Oh, alah. pancen menika Pak Guntur salah setunggaling pemimpin ingkang Mboten sampean menika berkah budaya. saking penggede yang sangat luar biasa. Nggih. Pokok pejabat kok cinta karo budaya ngene Walah, iki. aman. Niki alhamdulillah budaya Jawa tradisional urgune kaya wayang kulit, kaya ketoprak lan ketoprak, panunggalane nggih. sampai kapanpun tidak akan punah. Tetep lestari. Tetap lestari. Terima kasih buat Pak Guntur. Matur nuwun. Terima kasih buat warga masyarakat Temenggungan. Temenggungan. Sing wis nguri-uri budaya, juga ngurip-urip kabudayan. Ngurip-ngurip biasa. kabudayaan. Nguri-uri ki lak nonton. Nonton. Nyenengi. Nggih. Lek ngurip-urip nanggap kaya dalu menika. Lakno berkah selalu buat Pak Lurah, Pak Pramono, Pak SE juga sedaya warga masyarakat masyarakat. wonten Temenggung. Tumenggungan. Temenggungan. Emang mriki niku sae-sae Pak. Cek to, kelirku nanti Cil, kelirku. Kelirku. Nika lho. Oh iya. Lah kok kene munyer kok iso. Aku iki Dalang kok sampai lali deboke. ora keasiken lek ku gojek karo Mas Guntur menika kala wau. Mohon balik ke debok debok. Madheprono kok iso madhep. Kembali ke depan. Kembali ke debok. Iki wong jenenge nyambut damel iki nggih ngaten iki. Menyesuaikan. Oh, iya. Menyesuaikan. Iki nyambut gawe ning ndi? Iki wayangan ning endi? Iki wayangan ning ndi? Karo Dalange kalih sapa? sinten? Tanggung jawabe pripun? Kabeh iki enek tata carane dhewe-dhewe, lain ladang, lain belalang, siji desa, siji Cara. Sik Cil, aku kok mambu Apa, batang to. Napa Pak? Aku kok mambu batang. Nggih, emang wonten sapidang minggah Sapa niki. sing rong adus sapa iki? Kula sampun. Kula sampun. Sentem wis adus. Batang niki. Anu Oh ya wis, aku mambu Anu batang. batangnya nyusul. Eh? Batang nyusul. Aku mambu nyusul batang to. Tang.
Celuki dalan. Astagfirullahaladzim. Masya Allah. Menika sinden wanita Raijen Priplayane lho. Benas Oleh musio-sio kan. Kancane Jaramaya. Jaramaya menika jorok sanget. Wong bintang tamu munggah. Iki iso muni to iki? Lho niki mboten muni mawon lho niki kubene BPKB-ne kancane mon pinter lho. Pinter nih. Iso ngomong to iki? Nggih menika. Mas Nggih yo, saged to Mak Cangi. Mas yo kawujudane badang dikeki nyawa niki nggih. Nggih. saged. Omahe sapa? Jenengmu ngendi? Kok gak kualik Piye to ditakoni kok ora nyaut. Omahmu ki lho sapa? Jenengmu ngendi? Masa yo ora iso jawab. Sing leres niku Kak, jenengmu sapa, omahmu ngendi? Kok malah takon genti to wong Masa ora kenal ditakoni karo kok. dalange. Ditakoni ki yo Bocah jawab iki, to. Lah kok malah takon? Omahmu ki sapa? Jenengmu ngendi? ngendi? Omah kok sapa to, Mas? Ya piye to? Awakmu ora iso Niku jawab. kualik ditakoni. Mak Cangi. Sing leres niku omahmu ngendi? Wong kualik. Jenengmu sapa? Kualik. Kualik. Nggih. Omahmu sapa? Jenengmu ngendi? Malah kualik meneh to. Wah, Awakmu kuwi lho. Wis pirang tahun to Mas Kang Rudi kaya ngene iki Mas? Ora pirang tahun piye lah awakmu lho dijak momongan. Jarimu kualik, aku madhep rono ora Sing bener. kualik niku omongane mboten kok anu madepe. Lah. Madepe ning ndi to, Mbak? Aku kaya wong budek apa piye to? Mboten, Ngomong mbok mboten. biasa mau cedakne Cil iki kuping. sinden to, Cil? Napa? Sinden. Bakul cilok. Injih. Pun sewu Mak Cangi. Sinden iki. Kula niki gawan Pak Guntur. Iya. Oh, Pak Guntur kalau wau Sumbangan saking Pak Loh, Guntur. saking provinsi. Provinsi. Eh. Menika aslinya kan mboten sinden rine. Heeh. Tukang graji. Heeh. Akhirnya Akhirnya keceblokan tai graji. dadine Masak tak. sinden. Nggih, dadine tak. Olehmu ngenyek kok kaya ngono Mas. apa? Ngrempeyek ya ngrempeyek. Aja diremet-remet. Ngenyek ya ngenyek. Ning aja banget-banget. Asmanipun sinten wong ayu? Injih. Pak delok apa to, Pak? Delok cilok lho wis mateng purung. Rumah tamu cilok tok diimbu. Asmani sinten? Jane ndas popen. Ya ora oleh nesu. Asmani ndas. Dipun tepangaken. Asmani Tekon ndas. Nami kula nyiliti. Menika nyeliti sinten? Nyiliti Pak Pramono. Pak Pramono ki Pak Lurah lho. Mbah Lurah. Mbah Lurah. Kepanjangane nyilih. Wo sinden ki enek nyi, ngarepe Nggih. enek nyi, ngono. Asline kula niki Liti. Oh, Liti. Nggih. Liti. Terus dados sinden ditambahi nyi. Wo padha karo Cakra Budaya ki enek Lita, Nyilita. Nyilita. Lek sampean? Nyiliti. Oh, berarti nyiliti? Lita. Ngono. Ngono. Lah kono jare nyiliti sapa? Dek ngolah ngalih. Ini kepanjangan. Sopo-sopo dikenekne lho, Dek. Kabeh sapa-sapa. Mama Lita kan Nyilita Puspitasari. Lah, iya. Dok. Mama sapa? Cahayu. Nggih, Mas. Menika teng Ngendi? kene Mbah Lurah. Desa Temenggungan. Udan apa, Nduk? Udan grimis rawis wis. Danawu. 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 Aku nek krungu lagu iki kudu nyanyi Iya, ya, iya. Mas. Iki ning Udanawu. Masyarakat wis ngenteni, kapan to metune sinden kulino dimangsa? Heeh. Dimangsa sapa? Yoga-yoga. Yoga ya apa ya doyan to, Mas? Lah sing doyan. Ya Apa? Wong Muni sing wong mendem-mendem. Kaya suwi men. Masaku. Nuwun sewu Mbak Yu. nggih Mas, Menika acarane bersih desa. desa. Resik-resik desa. Desa diresiki ben apa Nduk Cahayu? Ben ketoke resik, ben ketoke amanah. Ya lah, berkah lan barokah. Ya. Ngomong dhewe lho. Awakmu iki ditakoni. Kowe kaya omongan karo wong budek ngono modele iki. Awakmu wis dikai kesempatan metu ngarep. Iya. Isih pengen ngomong. Lho Dek soalnya pelawak senior kok. Awakmu ora jelas. Ora Ora jelas ngerti piye? piye tujuane. Lah ya iki Iki lah ning acarane endi? bersih desa. Bersih desa ning endi? Iki tujuane apa? Ah. Bersih desa ki piye? Sing dibuk-ibur kuwi sapa ae? Iki ning kono tamune sapa ae? Dalange sapa? Iki piye awakmu le tutur-tutur? Piye kondisine ning kene iki awakmu Iki teko tunggale kuwi. Diomongi kok angel to. Meneng. Ngene lho, metu anu lanange, Pak. nyiliti. Pripun? Berarti Mas seorang Cangi? presiden ki munggah kudu nggawa program. Injih. Kudu nggawa prinsip. Apa yang akan kamu sampaikan kepada warga masyarakat yang ada di Temenggungan? Kono Injih. kayak matur. Injih. Sak mboten-mbotene suarane kudu ditoto aja nganti glegeken ning tengah dalan. Nggih, nggih. Golek glegeken yo lek ra untune ceplok, lek untune ceplok engko dadine ora penak ndarani wongmu mutah. Mutah, Nah, nggih, yo leres rono. niku. Sing apik suarane sing apik kaya precil karo slentem iki mau. Ya sing genah, monggo.
Enek mik-mike digawe, enek Mas, nyang Ya, Pak. ora enek anu Pak polisi to, Mas. Lha ki apa? Arep nyapa? Takon nyekel wong telu iki lho. Lah nyaput to lho, kabeh nyaput to. Lah kono malah ngandani ya omong. Masalah slentem lho. Jak omongan ket mau Kang Rudi barang lho. Lho karo ora Ngono ngomong. Ayo ngomong. kowe iki lho marane munggah aku malah kudu omong. Ngono. Masalah kowe iki lho, Dem. Lah piye to? Tak tau apuk lambemu tenan karo masak mbok meneng cangkemmu. Iya, meneng. Kancane ben ngomong, ya. Iya, Mas. Lho, ya ora. Sabar, Mas. Sabar. Woe. Lah Pak Rudi mau lho marahi. Lah sing ngono aku dikon ngomong sik. Dadi aku yo ngomongi kene to. Ngono aku gak ngomongi kene salah. Sabar, Mas. Sabar. Sabar. Ora meng aku tok slentem karo Percil iki ya omong-omongan kok darani satru ya. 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 Nggih, Dadi wong lek omong-omongan disauri to. Sauri. Dadi lek omongan ora kleru ya. Nggih, Pak. Ya. Nggih. Ya, heeh. Masalah iki apa? Lah apa? Ya, Aku Pak. tak suweki raiku lho. Piye karepmu piye? Sampean iki wong Jawa lho. Iya. Wong Jawa. Darani wong Adat- dibas sapa? Wong dibas. Iki Jawa, Pak. Iki Jawa. Maksudnya iki awakmu iki kudu ngugemi sopan santun. Adat ketimuran kudu Ya. dienggo. akhlakul karimah. Nah, Sopan santun. agemaning bangsa. Enek wong iki ngomong iki sopan santun digawe. Monggo. Bapak-bapak, ibu-ibu warga Nun sewu, masyarakat. nun sewu. Monggo, Mas. Oh, sopan santun. Sopan santun, wong sopan. Anda Kula pasor. pinangka Nun sewu, Mas, amit. Monggo sopan-sopan kok wong iki. Sopan, kesopanan ki penting. Sopan iki penting. Anggenipun desa Nun sewu, Mbak. Temenggungan monggo, Mas. Sopan santun. Ibu-ibu sedaya Amit, nun monggo, sewu. monggo. Agemane monggo. bangsa. Anggen kula nyuwun sewu. Lah kok kowe melu ki ya? Kowe melu nyapa? Kowe iki wis tau nonton Pak Lurah apa paling gak iki Pak Bupati. Wis. Sambutan ki mesti didampingi. Oh, iya. Pak Lurah sambutan didampingi karo pacare. Langsung cerewet ndang cangkemmu. Langsung Ngerti ora? Bro. to the point. To the point. Bapak-bapak, ibu-ibu, warga masyarakat Temenggung. Anggenipun kula dalu menika. Oh, golek panganan sak cokotane kaya ngene. Engko nek aku meteng, Nesu. Ki apa to kok Karepmu piye to? Jare dampingi. Kowe didampingi kleru. Wonge sopan kleru. Sirmu piye? Harus maksudnya bagaimana Temenggungan lho piantun kene iki. Temenggungan lho, Rok. Cerdas Jik, lho. ini? Ya sebagai teman ini harus Karepmu bagaimana? piye? ben aku iki ketok wibawa. Heeh. Kaya Pak Lurah. Aku iki junjungan. Oh, iya. Ben ketok wibawa ning Ya, ya. masyarakat. Heeh, ya njunjung derajate kanca lah, njunjung Jik. derajate kanca. Siap. Bapak-bapak, ibu-ibu warga masyarakat. Kula. Mas. Piye? Udon. Udon. Lah sare kok junjung. Sare kok junjung. Ndak boleh seperti itu loh, ndak boleh loh ya. Harus dijunjung. Karepmu piye? Omong dhewe. Aja gampang nesu ki cara lawas lho iki. Boten. Aku wis ngomong kawet Sirmu mau. dikapakne. Aku ki ning omah ki wis geger karo maratuwa ning kene malah mbok jarak. Masalahe opo, Nduk? Masalahe opo? Kok sampe Masalah geger genano Cil, masalahe apa Cil? Masalahe opo? Kok ndarani kanca ora solider. Sapa le? Sapa maratamu tak tonyone? Maratuwa. Aku kancaku. Cerita. Kancaku wis dadi direk coy. Iya. Tonyole. Maratuwa. Sapa? Maratuwa aku tak pateni wis. Awakmu Ini iki ro ngomong lho. urung cerita karo kene. Lah kowe geger karo maratuwa kancamu ya solider Kancaku lho. nesu lho. Sebagai Rungono sik. Sing ndi? Aku iki omah mau wis gegeran karo maratuwa. Masalahe opo? Gara-gara wedang, Mas. Lah wedange apa? Lah aku ki kan nawani wedang kopi to. Kopi ireng. Lah maratuwa ki malah njaluk kopi susu. Terus Tak warah enak kopi ireng Pak timbangane kopi susu. Lah kok iso Maratuwa ngengkel. Ora iso, tetep enak kopi susu. Kopi susu iki kopine marai melek, susune iso gawe kesehatan. Ning dinggon niku enak kopi ireng. contone. Lah nek kopi ireng, kuwi kan irenge kan akeh. Iya. Lah nek susu, irenge kan sithik. Wes tak omongi kaya ngono kuwi gak percaya, Mas. Marata mbok ngomong ngono. Maratuwa. Anu. Ewang ngono Cil. Maratuwane kok gerak kruyuke. Omongi. Nek kopi ireng. Nah, Irenge oke. irenge akeh. ireng kabeh. Lah nek sing anu susu, kuwi Heeh. irenge sithik. Kowe ngerti tekan ndi to kuwi? Cil omongno kuwi ora Sing ireng. irenge Cil. ning ndi? Kowe ora ireng coklat goblok. Kopi Susu coklat. coklat. Kopi coklat. Aku ngomong ngono ki maratuwa malah nesu. Terus Aku ki duwe mantu kowe iki rugi tenan. Mantuku ki akeh.
ning kelakuane ra kaya kowe. Lah kok iso? Lah delokno ngono kuwi aku. Awakmu terus Nesu. piye? Aku yo nesu to. Mari ngono terus. Pak Maratuwa. Maratuwa kula ini nggih kathah. Ning Wis, gak aku nek Gak. omonganmu mengandung alkohol. Aku gak melok iki masalah keluarga. Kowe ra dong ngewangi kowe. Gak ngewangi. Iki masalah keluarga iki. aku tukaran karo Maratuwa lho, Mas. Sik, anu lho, Heng. Gacok maratuwamu. Gak Rela ribon. aku. Kowe iki nang dhuwur panggung aja curhat ngono kuwi to. Sing curhat niku sinten? Nek moro iki ngomong sing genahno lho. Maratuwamu akeh iki lho, Mas aku. Kancane. Kula males ngoten lho. Ayo gek sambitan. Nyanyi. Nembangnya, Mas, ya? Nembang. Oke, oke. Nyanyi apa, Nduk? Wis nembang apa puisi? Memberikan apa? Enggak anu Mas, lagu sing kuwi lho Mas. Sing ndi? Lagu sing apa iku? Tombo kangen niku. Oh iya Oh iso, tombol kangen. Iso. Cobi Mas, Mas Agus. Gus, non sewu Gus. Gus. Sing halus, sing karo aku Tombol kangen, halus. Gus. Oke. Sil kono kono juru bicara Sampeyan, Sil. Nggih. Ya sampeyan ya. Iya sama. Mas gelang kalung wis tak doli. Amarga kahanane lagi sepi. Oh iya. Ketane berkah ketane Marian. Tanggo mbayari angsuran siji-siji. Oh, nelomso. Paling gede utang BRI. Mesane. Sepi tanggapan aku karaokean. Dadi LC. Ning kono ra entuk pelanggan. Oh alah. Ayo. Mesane. Akhire aku terus putar haluan. Terereng. Aku mlayu ning polu. Lambemu syukur jeplak. Nyapa iso Nyapa biampol panas tutup. Wis ora enek. Lah ya maksudnya iki ning kono iki buka warung. Oh, karo. Dodol apa? Kopi susu. Sing Ya, kok mari coklat apa tukaran sing nih? ora cetha. Anu nyanyi caca. Ah kae ana tak golekne sinden sing alus ngungkuli glepung. Nggih. Ingkang pundi menika? Mbak Krisnia. Kalau winginane mboten nderek napa pertandingan, Mbak Krisna? Anu menika cara anune medun mesin. Oh, Medun alah, mesin. Sak menika mesine kalian Pak Eli sampun dipun kolter. Iki tak sepoti apa disepoti sapa, Bos? Disepoti anu lho, njajal liti lho sing nyepoti. Kula cepati. Heeh. Mbok iya. Sepot. Sepot. Bah, munggah disepot. Oh, alah iringan gitu. Heeh. Kris monggo minggah wonten mriki. Satune jol. Sareng kalih kula kedang nyanyi. Ya. Suwantene sae, priyantune sae. Sayange sithik awake gedhe. Ngono kuwi lho senengane. Gedhe-gedhe ning kancane kuwi lho. Mau neng apa ndek ngarep mau priyantune. Awake gedhi iki sing tak goleki. Iso liwat endi-endi. Hop. Lu malah angel tas to. wodok ke rumah sakit. Nek gedhi iki malah koyo angel. ngene iki mangsamu. Masane langsing ya Mas. Langsinge koyo ngene blon iki lho. Wetenge lho sakmene. Oh, Kuwi lengen Cil. Lengan Mas lengan. Sik, awakmu kok semuni Lah yo. langsing kuwi lho. Lengene kuwi lho karo pupu. Karo pupuku gedhe. Oh, musuh Krisnia dicangking kowe. Cangking banting kempos kowe. Wong wedok kuwi Kene. wong wedok kuwi dirayu. Dirayu. Nggih, ibarat kembang wong wedok kuwi kudu dialembon. Alembon. Marem-mareme wong kulawarga ki nek wong wedok dimulyakne. Mulyake. Rezekimu bakal oke. Leres macange. Rungokno. Dongane wong wedok kuwi mandi. Iya. Kaya ngene kudu dimulyake. Mulyakne. Dilus. Mas yo ta bentuke kaya ngene dicantik-cantikne. Mas yo bentuke piye? Bagus, suaranya kecil. Hah? Ora lah. Lah ya suaranya kan cilik sampean, Mbak. Adik. Iya Kakak. Halus. Anu ya, asli Blitar ya? Iya asli Blitar. Kesukaan jalan-jalan di mana?
Itu Taman Pecut ya? Iya, di Taman Pecut. Oh, yang kemarin itu di depan itu terus Mas kawalasan. Hanya masane kene njaluk-njaluk. Bukan itu ya? Bukan. Itu yang sebelah ya? Kamu yang sebelah. Kamu yang duduk itu kan? Iya, yang duduk itu, Mas. Duduk sapa to, Mas? Saya duduk patung koi. Bek, kok elek men to sampean ki. Sing Aku kira tau melu kok delok Ngawur. Iki ning Mbak Krisnia iki biasane ning ngarep pendopo. Tapi nggo godhong to, Mbak. Loh, kita Mbak. Awakmu kuwi nek urung kenal kuwi mulo takono kenalan sih. Oh iya Mas ya, kenal mbok iki lho. Adik namanya siapa? Bapak. Saya namanya Cunda. Alah Cunda sampean iki. Loh, Cunda, aku Cunda. Lah sampean iki Cunda lah pempese sepiro gedhi. Dek Cunda. Iya, Kakak. Bang. Aku Cunda. Aku mbiyen tau enek sinden ya ngono kuwi. Cilu buah ya mikir langsung ambiar. Ya ambiar. Mripate lo padha-padha blalak-blalak. Bantere hawa bah kuwi mau lho. Niki nembang napa, Pak? Lho gerajakan lho sesuai dengan gerakan beliau. Iya. Kowe karo dhek dongane kan rezekine grojok kaya Grojok. gerajakan Banyuwangi sesuai karo asalmu. Nggih. Asalmu kan saka Banyuwangi. Saka Telo. Asale saka ngendi kae? Banyu gede. Banyu urip iki saka Kula saking anu Banyu arak nih. Tuban. Banyu arak. Lah Tuban. Gerajakan ya. Banyu Toa. Nggih. Buat dulur-dulur wonten ngene iki mboten kesuwen Pak Lurah. Pak Lurah Pramono. Pramono. Gerajakan Banyuwangi dados bareng-bareng masih bersama Cakra Budaya. Tak tungdlang. Gerajakan Banyuwangi. Kuwi sambel kemangi. Ini sambel kemangi. Gak kendangane anyar to, Patrick. Sampean kok aku sik roh iki mau sampean kok gundul to, Mas. Loh, aja mbok lus-lus. Kowe mbok lus-lus ning kene. Sampeyan Sinyale. ora ngerti Apa? to. Gundul saiki idola remaja masa kini. Lho kok iso idolan? Masa Masa. Aku sak keluargae gundul kabeh. Ora percaya. Ya Allah. Ora percaya. Ya ampun, lah kok malah koyo wasite Baren. Amet Alkaf. apa gerajakan gundul? Apa banyak, Bos. gerajakan Banyuwangi? Banyuwangi. Ayo, Cok, budal, Cok. Ya. Yo! Rajakan Banyuwangi, raina wengi, sing tau sepi. Lanang wedon anekani, nginangake susah ing ati. Ayo Longgo reng pasir-pasiran, sembur-semburan rerep teman. Ambil mangan selonjoran. Selonjoran. Lanang wadon Tenan apa piye? uber-uberan. Gandeng tangan ring pinggiran, pinggir pesisir. Ngendi? Gerajakan bisik-bisik semayanan, matri janji urip tiarep. Sir-siran ambek gandangan, gending asri Banyuwangian. Gerajakan
sing asli Banyuwangi Kerajakan Raina Wengi Siro Lupi Anang wadon Siro Lupati Angakin susah ing ati Lanang wadon anekani Angakin susah ing ati luar biasa. Oke. Luar biasa. Waya tembang ki kanggo panglipun. Nggih. Sak mboten-mbotenipun awake dhewe suwan rene iki ya ora mung mligi lek-lekan karo atur Mboten. panglipun ya karo ngalap berkah. Ngalap berkah. Ndonga bareng-bareng. Nggih. Niat kajat kang sarta kersane warga masyarakat sing kegolong ning kepanitiaan. Diprakarsai Pak Pandi juga di apa jenenge di ayomi Pak Lurah. Pak Lurah. Muga-muga bersih desa iki mahanani katentreman karayon wonten Temenggungan. sak wutuhe. Sak wutuhe. Muga kegayuhane warga masyarakat mapan ngriki ya kaya lintang tenan. Nggih, nggih. Hati asmara interaktif terjalin kebersamaan, Kebersamaan. kerukunan, toleransi antar umat beragama. Leres. Rukun bertetangga, rukun berwarga dan rukun Masyarakat. Terima kasih. Ngendi cel iki? Duka. Temenggungan. Nah, terima kasih Temenggungan. Pak Pramono SE, Pak Nggih, Lurah yang Pak sangat Lurah. luar biasa. Pak Kene iki Ari. ben taun mesti enek wayang, Jil. Nggih, ngertos Ngono, kula. mergo saka piantun kene iki budaya kabeh. Leres. Dadi Mas diarani gelar budaya kang adi Luhung. luhung. Padha karo budaya ning kene Lestarikan. dilestarikan. Muga-muga lestari katentreman. Sowan ana ngarsane Kiai Semar Badranaya ya. Nggih. Nggih. Dadi dukane engko nek ora Nggih. sowan ana. Monggo. Sang Manggala niti preksa